Bungi bengi ki mate. Lah kepapakan aku karo jin. Payu atiku matey. Aku sedrodok atiku. Lah tapi papakan dek to wis wani kok wani tak tatak-tatakne to aku. Sak -hiso -hiso aku sak iso-iso ku aku. Aduh, aduh. Deke to tekok dhisik no. Kok dile kowe no. Arep muleh Aku tekok gentil, aku nyapa ya, ngono. Yo keluyuran ini ki kan bengi ki alamku ngono. Gitu. Iki kekuasa aku lek bengi ngene iki. Terus aku terus omong wis tak basa-basi to. Wis mangan durung aku ngono. Wes, mari mangan iki mau. Oh ya wis syukur tak kira lek like, rumangan mangan tak tawani mangan nek tak jak warung aku ngono. Enggak, aku wis mangan kok. No. apik men iki jagongan terus tak teko itu. Woy nek guni alamu ya. Woy dadi jin ini sing paling bawa wadini ke ka opo aku. Kata ko ka ini. Woy karu wong lurus, wong resek, resek itu ke wadi. Karu wong nek dunia. Nggak, aku saiki gak percaya aku karu wong. Wang Uang saiki kita lurus, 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 lurus. Ya e jebule ya podo aja kok. Doian kabeh kok ka. opo menah lek perkara dhuwit ilang Gak percaya perlas aku, gak wedi aku. Aku lek karo jaman wong dhisik, wong kuna-kuna jaman dhisik yo wong aku minggring wonge resik-resik tenanan. Wong saiki wis ora kena dipercaya. Lah kira-kira sing mbok wedi iki sing saiki sing pangga mbok wedi niki opo ta ngono? Aku iki sing tak wedeni tapi aja mbok kandhani sapa-sapa lho ya. Wisin aku, Ngu, pokok sopo -sopo. E aku no? iki lho, pokoke aja mbok kandhani sapa Kok ketoke rahasia aman aku ngono. Iki iso nek tak njeckelan jin iki penak iki aku ngono kan. Aku hasine wedi lho, Lek. Karo tukang permik permak jin. Aku ngapo tukang permak jin kok wedi? Lah aku nyapo wedi karo tukang permak jin ta ngono ne? Saiki lo bayang lo, le bayangno, Lek. Tukang permak jin lho. Ngetok kaki, Ngonuki bur lima hewu. Ngiliknya weteng, Ngonuki sepuluh hewu. Motong setengah, Kaki potong setengah, Ngonuki rong puluh hewu. Nambal, Ngonuki bur sepuluh hewu. Langonukilah enak uang gelombayari, Satu hewu per orang satu hewu. Opera korat karet aku, Aku memikirkan, Asidiki dek salah paham pikir aku kan uno. Oh iya bener lah uno pikir amu, aku tak kono ini. Berarti kemukuditinan nih karo tukang permakjin. Ya pokoknya aku karo tukang permakjin.